So A-E Woi Mbak Nin Bakul Mbak Nin O O Asik yo. Ayo Bu Pena Co Asik tetap manggung kamu ger asmara ndono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa ndateres ing mangsa ketiga rondo telas atane sang katon ing mata. Turun jam songo, aketo ayo bunda, bisin, matur suwun. Turun jam siji, lampu terus tambah dadi. Ayo yo, yo ditaja ya lo iki. Ayo pake. Tetap manggung apa wongir asa warang kono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa ndateres ing ngomongso ketiko ndateres atan sakaton ing mata. Ketaan katukmu turu jam songo ketaan janggutmu turu jam siji lampu terus nabateni.
disunte kok malah nemen. Loro pintu dicamoni malah ngelu. Iso mari yen kowe dadi bojoku.
Inggris kok ya. Oh, ayo yo. Sing Mbak Kresnandi Rino wengi sing tak impi-impin aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati san
yang kedua. Iya. Yeah. Neng ngapa sliramu niku? Oh. Dianggap dayang. Ya wis. Nah. Sing joget ning dhuwur kene aja. Oh, itu yang di luar juga pada joget. Heeh, Mas. Nggih. Juragan-juragan kula monggo berkumpul. Lagune Mas Wakit nggih. Medine Coka Indonesia. Iya. Yeah.
sopo dewe wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali seramu larani rasa rasa tresno rasa tresno seramu rabi sonjoko lagu berturut-turut seragenan terus ya Mas ya. Jas genti nanjakne sarone ya Dik Tutik ya. Ayo yo konco Bapak Mujianto dan juga Ibu dan juga Bapak Mo, selamat sore Pak Mo. Masuk Mas Kepio. Seminggu tak tinggal ora kerasa saben dina sing tak rasa rena wengi katon ing netra sobatinku sabandina mong alamun yang kelingan hati popi loro niki ugi konjuk dhumateng keluarga besar kang saking Sragen. Nggih, monggo kang saking lagu monggo. Nggih, monggo. Joget ya sayang. Ayo yo. Wasek. Yo. Iya. Masuk masuk yo. Seminggu tak tinggal. Rasan hatiku nelongso saben dina sing tak rasa rena wengi katon ing netra masuk takon ah. Yen sira
kerso batinku saben dina wong alamon yen kelingan ati kopi loro yang penting ciri khas campur sarinya tidak hilang. Iya mas, ada dangdut, ada campur sari, yeah, ada langgam, ada gending. Wah, jangan komplit Donita Jaya itu, ada luar biasa. Ada seragenan juga. Yes, yes, yes. Masukin ya mas. Ayo sayang, oh. Dekus set mas eh, oke, so, a e lo, o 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 spesial magang pasukan batik, oh.
Thank you.
ati sikro emot nganyokang sulestyo puti sekar melati putih koyo warnane tresnaku tulus suci sarto bekti Oh.
so mangkono iku tresnaku sapa wae tanpi salam pembuka dari Donita Jaya. Langsung gempur bro. Yeah.
Oke, luar biasa. Joget Pak Lurah. Yeah.
sing tresno monggo. Bisa dadi tulodo. Ayo Mas Kopyo, yo. Pak Slamet. Yeah. Oh. Iya, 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 iya. Goyang Pak Slamet, Pak Lur. Yo, yo. Iya, yo. Ya, ya, yo. Donita Jaya lagi. Oh, oh, oh. Yang sinawang ono netro sapa wonge sing ra nandang tresno. Alayong, alayong ajan nur kuning lengkong lengkong sapa wonge sing ra nandang uyung. So yuk tresno iki arane sanya sewi sanya nangisi godhong kates ati jambi kates tresno kanggo nampa. Pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal mlayu anajan sawiku tresnamu bakal tak tunggu. Sambil menunggu permintaan sambil lagu menunggu, ya Mbak Tuti. Iya, oh Mas. Tiga nuansa seragenan ya Mbak Tuti. Alhamdulillah yang di luar sana udah 12, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Mas. Ayo monggo. Nanti semakin mumbul-mumbul pokoknya seragen ya Mas. Terus monggo. Tresno iki. Yo, ja, ja. Sinawang ono netro sapa wonge sing ra nandang tresno ajat nora kuning lengkong lengkong sapa wonge sing ra nandang uyo. Pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal mlayu
hujan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Nanti permintaan dari bunda kita ada LDR juga. LDR juga tetap ati. Tetap ati. Iya, monggo. Cus. Trisno iki ora. So, so. Amur makan ni season ingkang angka tiga lumantaran Donita Jaya campur sari. Oh,
sing guru. Klopo mudo wakan kono gonku nandang Ooh.